Para sedulurku kabeh, ketemu meneh karo kiyaine Kyai Tupongji. Dina iki Kemis Pahing tanggal 2 Maret 2023. Sadurunge aku maca kitab suci lan ngandharake pitutur luhur, aku matur nuwun wae nganggo banget marang para sedulurku kabeh sing wis nyengkuyung channel iki. Donga lan pangarep-arepku, channel iki sangsaya ngrembaka maidai apik marang sapa wae. Ora keri matur nuwun marang para subscriber sing wis setya tuhu nunggu mirsani lan miyarsakake andaran-andaran ana ing channel iki. Para sedulur, ing channel iki videone gambaran alam, kahanan sing resik, sing nengsemake, sing bening, ana pedhut, ana banyu, ana gunung, ana mendung. Kabeh kuwi yen disawang kanthi ati sing resik, kabeh sinawang penak lan nyenengake. Para sedulur, wacan kitab suci ing dina iki tak jupuk saka layange Rasul Paulus marang Timotius kang kapindho. Pernahe ana ing 2 Timotius 1 ayat 3 lan 4 kang mangkene surasane. Aku saos syukur marang Gusti Allah kang ndak ladosi kalawan rumangsaning ati kang resik kaya kang dilakoni dening para leluhurku. Sarta sakjroning panyuwunku aku tansah eling marang kowe rena lan wengi, lan menawa aku kelingan marang anggonmu ngruntuhake luh, aku banjur kepengin ndeleng kowe meneh supaya aku kapenuhana ing kabungahan. Saka nats kuwi aku ngaturi jejer utawa erah-erahan. Andaran iki piwulang babakan ati kang resik. Sepisan meneh resik kuwi jan kaya gambar ing video iki. Nyuwenengake tenan. Para sedulur, sing diarani resik ya kuwi kahanan kang tanpa reget babar blas. Dene kahanan kuwi isane dadi resik kuwi mesti merga kerumat utawa kopen, mula ya kerep diresiki digatekake. Gawean ngresiki kuwi ya ora mayar, butuh tenaga, butuh wektu, butuh katresnan lan uga butuh telaten. Yen ngayahi ayan ngresiki ananging kinantenan kahanan kang grusa-grusu mesti kang digarap ora iso dadi resik, ateges ji ana rereget ing kono kene. Yen kahanane resik, samubarang sinawang lan rinasa penak lan kepenak. Yen kahanane sinawang enak lan kepenak, yen kahanane resik, kabeh rinasa endah lan bungahake. Beda lho ya, yen kahanane reget mesti njelehi, mboseni lan marakake ora kerasan dipanggoni. Mulane yen ana papan utawa panggonan kang ora resik utawa reget, mesti kudu diresiki cik ben dadi resik. Para sedulur, yen sing reget kuwi kahanan kang iso disawang kayata jogan, kayata latar utawa papan-papan liya sing iso disawang dicekel didemek, mayar anggone ngresiki. Lah menawa sing ora resik kuwi
utawa sing reget kuwi ati sing ora iso disawang lan dicekel. Kepriye anggone ngresiki? Kepiye anggone ngerti yen kuwi resik utawa reget? Manungsa kuwi yen saparipolahe mung nguja marem ing uripe malah sangsa ndrawasi yen marem kuwi lantaran nyilakani liyan, cetha wela-wela nyolok mata yen atine ora resik. Mbok kuwi aktivis keagamaan, mbok kuwi tokoh masyarakat. Yen tujuane mung supaya liyan kuwi sengsara, atine ora resik. Lah apa ana to ing jaman sing jarene kabeh wis ngrasuk agama iki ana pawongan sing atine ora resik? Pitakonan iki ora usah diwangsuli ya Lur. Para sedulur, cukup dirasakake dewi-dewi wae. Mergo sing iso ngerti atine resik utawa reget kuwi ya mung diri pribadi lan sing ngecet lombok Gusti kang akarya jagat, Gusti kang murbeng dumadi. Mbok ngaku kaya ngapa? Mbok ngaku resik, ngaku beriman, religius, rohani, yen atine ora resik, mesti anane mung nyilakani liyan, ora tau tentrem, senengane mung tumindak ala. Lah sing gegirisi nyilakani liyan ananging rumangsa ngayahi ayahan dawuh Gusti. Ora medhine tenan yen ngene iki. Para sedulur, sinambi nunggu, monggo dipirsani videone. Wendah temenan lho Lur. Mula saka kuwi para sedulurku kabeh sing tak tresnani, payu mulih menyang diri pribadi dewi-dewi. Njur ngilo lumantar resik ing lumantar batin, lumantar pangandikane Gusti. Apa iya atiku iki wis resik? Apa malah kebak reregeting jagat lan urip ing donya iki? Kabeh sing iso mangsuli mung diri pribadi. Babar blas ora ana liyan sing iso biji sak pinter-pintere wong, sak sugi-sugi wong, sak pengalaman-pengalamane wong ora iso ngerti kahanan atining menungsa sing sak benere. Mula saka kuwi payu ngakoni yen atine awake dhewe kuwi jek kebak rereget, jek ana gething, jek ana srei, drengki, jek ana meri lan kahanan-kahanan liyane. Seneng nek kancane susah, susah nek kancane seneng, kuwi tanda-tanda yen atine ora resik. Mula yen ana sing kecentrok, yen ana sing tersinggung saka andaran iki, aku malah bungah. Tegese ngrungokake lan sadar yen uripe awake dhewe iki jan urung resik, ora resik. Sing iso ngresiki kanthi total ya mung Gusti kang akarya jagat. Ananging saora-orane payu ngilu, bercermin, ngaca ing sakngareping kaca bengalane ngaurip ya kuwi dawuhe Gusti. Apa atiku, apa uripku iki wis resik? Apa aku seneng tetulung tinimbang mentung? Yen sing lumaku kuwi seneng mentung tinimbang tetulung, mbuh alesane apa? Kuwi atine urung resik. Ngibadah saben detik ping 1000 percum tak bergun. Jarane wong nampak ora ana gunane. Para sedulur,
yen wis sumadya ngilo ana ing sangareping kaca bengelane urip, njur ngerti jebule urip lan atine reget karo kahanan-kahanan sing jemberi. Ayo ndang dirasiki kaya jogan reget disapu njur dipel. Ayo joganing urip, joganing ati sing reget dipel, disapu. Ben ngopo ben resik. Yen resik kuwi disawang kepenak. Dinggo glethekan penak, dinggo layah-layah penak, dinggo lungguh penak, dikapak-kapakne penak. Ananging yen kahanane reget, disawang ora penak, dinggo linggih ora penak, dinggo layah-layah apa meneh. Kuwi ya jumbuh utawa iso digathukke karo sesrawungan. Yen wong srawung ora tau kepenak, kuwi ana sing urung resik, mula ndang diresiki. Resik ku ya rekoso lur, kaya ing dhuwur, ing ngarep tak andharake. Butuh tenaga wektu, ragat lan werna-werna. Ning nek wis resik kabeh kepenak. Yen wis kepenak, iso nyawang samubarang kanthi permana. Oh, kae endah banget. Oh, kae nyenengake. Oh, kae jebule kaya ngene. Ananging yen kahanane batin kuwi reget, panyawange ya reget, kabeh ora ana sing apik. Sing apik mung awake dhewe, dadi kaya bocah cilik. Wis 12 menit lur. Suwene dhisik ya lur. Piwulang bab ati kang resik. Muga-muga maidai. Muga-muga dadi srana kanggo resik ana ing urip. Para sedulurku kabeh, sadurunge tak tinggal pepisahan, aja lali lho ya di-subscribe, aja lali dijempoli, ana penemu beda ditulis kolom komentar lan dumen marang sapa wae. Nandur kabecikan kuwi ing besuke mesti ya panen kabecikan. Wilujeng makarya, wilujeng resik, wilujeng ngalami kahanan urip sing resik, ati sing resik, panyawang kang resik. Kabeh rinoso penak. Wis lur, karo nunggu entek ing video, monggo dipirsani meneh gambare sing juan nyenengake. Ketemu ing liya wektu ya, muga-muga mengko bengi apa sesuk ketemu meneh. Matur nuwun.